Oh, Ya, Mar. Piye? anyar Mas, sesuatu Mas. Anyar lagi entuk iki mau. Piye? Nah, Rek, bahannya tipis sih, IRC sisan ini. Pelek iki yo, habis standar pelek biasa. Pelek ngene iki lho. Tubeless. Bahannya Pirelli. Lampu barang iki. Lampu apa iki kok? Biasa iki, lampu ini lho. Bilet. Spion RMS iki, spion apa iki? Penelek ya atom ya apa iki kok? Cete barang iki. Gini cate. Wis busuk ngene kok. Mah piro tuku 6? Aku untuk rego 15 sih. Dah, larangan Blodrok berarti ya. Iya. Blodrok bakul, deposi bakul. Remuk ya. Ini kanggo kuwi 7.000 sampai iki Mas lah. Kapusan berarti aku. Kapusan ta?